Misale nang omah-omah ngono kuwi karo, bojo utawa karo anakku kudu kon sing sabar, sing alus kuwi ya tidak sepenuhnya benar. Ya Mmm, ndak salah tapi ya ndak bener. Mergo tak contohne gawe tembok kuwi mang. Tembok nek misale pengen ditata kuwi mang iso rapi, iso mbentuk, kadang bata sing kedawan kuwi ya kudu dikethok. Sing ngethoke bata kuwi ya ora kenek alusan kok dikethok wes ora tugel kuwi engko sampe sok nggon dawa ya bakal wujud bata. Apa neh bataku, dan saya angel. Lah tak ibaratne wong omah-omah kaya wong mluku lho, wong mluku sawah ngono ya, sing gawe sapi. iya, Sapine negar-negare ora kok terus malah, "Hoh kono dipecah jedher," kan ora. Yo mandeg ora kowe, kan ngono digeret. Lah betul. ben mandeg. Ora kok, "Iya wis kono negara." Akhire ya ora dadi garapan lugu sawah iku mang morat-marit, kan ngono. Tapi nek ana wong sing omong apa ya, wong wedok ki menangan sak diri dhewe, iki nyatu ya wis neng segala lini, ora meneng omah-omah tok. Maksudnya ning dunia nyata, ning dunia ya ngono kuwi eneng. Mergane contoh, jane sik, contone kayak misale awakmu dadi lurah, Mmm, kok bojomu lho ya otomatis dadi bu lurah, otomatis kuwi. Tapi nek bojomu sing dadi lurah, apa wis jenenge muni dadi diarani dadi Pak Lurah lho, lah ora oleh jen tenanan. Mangka lek ngarani bojone Bu Lurah. bojone lurah, ora Iya, payu. ora payu. Ora enak kok dadi Pak Lurah wah ndak boleh. Tapi padahal lek sing awakmu sing dadi lurah kuwi apakah otomatis dadi Bu Lurah. Berarti pokoknya nek wong sing aran wong wedok jumenangan to marang dhewe, ya wis kuwi eneng.